Nggih, insyaallah. Oh, nggih sehat-sehat, Bu. Amin. Ya aja Bu, Mbak. Randong. Menan bau. Ya orang ngaruh ya. Mbak Kayuk. Saking seniki lenggah pundi, Mbak? Dan Banyumas. Oh, kembali ke Banyumas. Nggih. Jariku gak nang Kroya. Nggih, Tanggrewnya niku napa nggih? Rumah kebaya. Oh, kaya niku nggih syukur nggih. Banyumas. Desane napa? Binangun. Oh, Binangun. Apa kok? Oh, Pak. Muhid. Pak Muhid nggih. Penggemare Pak Gino. Nggih. Mereka penggemaripun Ki Sugino Siswa Carita. Awet Rumiyin nalikanipun Pak Sugino Tesi Sugeng panjenengan niku asring direke Pak Gino nggih. Nggih, leres Mas Petro. Monggo bantu teh menika minangkani pamundur saking para Sutresna. Monggo. Mbak. Putra bisa ini. Liga Mas, belok pun. Semua barang kembali bom iso. Mugi selalu sehat. Amin. Niku diparingi rezeki kalian Alhamdulillah matur komunitas Garing Gaul. Nah, matur nuwun Bapak niki para pengusaha Bata Merah. Sak menika kantun bujuk loro.